Winantu sagunging pakurmatan kaulijengan punapa dene kebagas warasan mugi kajiwa kasalira dhateng panjenengan sedaya lan kula. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukurane jiwa jani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun panjenengan para sesepuh, ini sepuh, para pangarsa agami ingkang tansah kula bekteni, panjenengan para pangemban pangpating praja ingkang minangka dados tepa tuladha para kawula dasih ingkang pantes sindarsana, linanggung para keluarga, bapak ibu, para tamu undangan ingkang tansah kula tresnani, ugi linanggung dhateng Bapak Dewan Budi ingkang tansah kula tresnani, ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinanggih kalian kula sak kanca paguyuban karawitan Cindilaras. Dalu kalenggen tinimbalan panjenengan Bapak Sutanto, Ibu Suratmi wonten ing Sinduarjo, Jatiharjo, Jatipuro, Karanganyar. Ugi ingkang kula tresnani Pak Di Ngadio, sehat ya Di. Niki sedulur kula lanang saking Sragen menika janjanipun aslinipun nggih bakoh tunggal kula niku tunggal bapak kula. Ning kala mben ngilang 21 taun kula panggih wonten ing Brenggolo. Alhamdulillah sehat gede nggih. Nggih, Pak Di Ngadio. Menawi wonten Sragen riyen kondangipun Pak Di Ngadio Bodong. Kondange riyen. Nggih. Dene suka kalenggan saderengipun ing mangke kepareng badhe wonten tata cara manembromo kanca-kanca kepareng ngaturaken wiramaning nggih sinom nyamat mangke kalajengaken wohe ngaren gitu, mangke terus dipun lajengaken mentok-mentok pupu kuning terus palaran komplit ngoten nggih. Nah, mangke terus kepareng ngaturaken acara pambagya nggih mangke terus digarap gayeng ngoten mawon nggih Pak nggih. Nggih ngoten mawon. Niki mengki tasih kathah sanget keluarga besar bos-bose sampun lenggah ugi matur nuwun Mas Tarmuji. Iki diendaki iki. Nggih, monggo kanca-kanca sinarengan audio sound system Sinja Utama ugi dipun live streaming Idea Multimedia. Matur nuwun. Monggo diajeng Chandra Bundarini nek sing kono ki etan to ki ya. Nek iki wis gak diajeng ki Bunda. Iya.
raja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan kuwi karen kudu eling ae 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 ae
Aja ngaji mumpung elinga tembe urite nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo aku laden anak putune kang terusake pepesan wae
godhek kang udup turi uwang malang nyangkal puton jaganyang olan olan putu cilik pinasahan iji timun alisnya nanggal sepisan pipinya duren sajuring gegarane wong apala krami dudu bondo sarta dudu rupa amung ati pawi tane bondo kenane larut rupa iku lunturing benjan ono wong pala krami pahugeran tutup kuping tutup netra ati loro manunggal dadi sawi ngono wong pala
tresnan nadyan nggahi gunung sarta miteri jagat nerang rasa tuwa rasa mituhu yen lara meh Tuhan rasa lamun rena ikhlas mulya lungiting tresna pranyata lan sinurung ing nafsu angkara ora kudu sesandingan kang katriya langgeng ing bebrayan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sagung para pepunden sesepuh pilih sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyangan kautaman ingkang patos pinunggih. Para pangembating praja satriyaning negari ingkang pinangka pandam pandhaming para kawula dasi ingkang tansah kinurmatan. Para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing bagya mulya. Keparengna kawula jumantaka wonten ing asa panjenengan sedaya. Gempil kamardikan igeg anggen panjenengan sami wawan pangandikan. Marada pawit keparengipun Bapa Sutantos kaliyan Ibu. Kepareng mratitisaken menggah lumadining tata adicara ingkang kepareng badhe kalampahan ing dalu punika dipun. Para tamu kakung miwah putri haneng saderengipun kawula lajengaken atur. Sumangga kula dherekaken tansah ngujuaken puji dalasan syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Linanggung. Awit saking barokah hidayah inayah katentreman kawilujengan kabagas warasan. Katitik wekdal dalu punika dinten panjenengan sedaya dalasan kula keparengna kempal manunggal sapet jagong wonten ing papan punika kanthi manggih arahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Para tamu kakung miwah putri keparengna panjenenganipun Bapa Sutantos kaliyan Ibu kepareng ing dinten menika sampun netepi darmaning asepuh nambut cilaning akrami inggih Roro Wiwinesti Ramadhani sarjana ilmu politik ingkang sampun jinatugrami inggih Bagus Besarito Putra sarjana komputer. Bilih kaleksaning sedya ijab saha panggihipun sampun kelampahan wonten ing dinten menika kanthi manggih arahayu wilujeng saha kanthi donga pangestu para tamu sedayanipun. Para tamu kakung miwah putri parengna ing dalu punika dinten panjenenganipun Bapa Sutanto Nembrono lumantar atur pambagya harja
Kepareng dalu punika dinten panjenenganipun Bapa Suntanto boten kuawi matur piyambak wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Karana mangka penggalih bingaing penggalih sedaya hajat ingkang sampun karantam wiwit kala wingi ngantos dumugi dinten menika kalampahan kanthi wiluji nir ing sambi kala. Keparengna pinangka talaing basa saking Bapa Suntanto inggih panjenenganipun Bapa Danang. Saurinipun jinajaran jumenengipun Bapa Danang inggih jumenengipun Bapa Suntanto sekalian miwah penganten kekalih. Awit saking punika kunjuk dumateng Bapa Danang wekdal saha panggenan katur sumangga. Inggih saderengipun nuwun sewu menika namun bangsa arat menawi wonten kathahing kalepatan anggen kula matur nggih Mas Tomo. Saya nek didebak sinden niki rada ndredeg. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandilin rabaran rasa gunging panuning kang tanpa bebindan. Miwah ngujuaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Pawasa. Awit karana barokah rahmat lan hidayah ingkang sampun kaparingaken dumateng kula panjenengan. Jihna rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasarira wonten sangyaning para tamu sinedahan. Kawula nuwun dumateng pangarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari, minangka pandam miwah pandoming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan dumateng panjenenganipun para rawuh kakung miwah putri, para tamu senedahan ingkang sampun keparung rawuh wonten dalanipun panjenenganipun Rayi kula Sutanto ingkang tansah nampi skaring pakurmatan dumateng panjenenganipun pametri budaya karawitan Cindilaras ingkang mijil saking Gong Pijilian Sragen ingkang tansah memardi indahing budaya diluhung. Saderengipun keparenga kawula Sumantaka hangurangi krama singlar anggering tata grami ngungkuraken ing reh Subati Sita boten nami jasad kawula deksura ing patrap. Keparenga kawula kaluberana isih udarman kalilenono kawula matur menggak kalimah munggel sabda sumela pangandikan sawetawis. Mestuti piniji kula wonten ing dalem menika
piniji saking rayi kula Sutanto kinen ngaturaken babaring sedya wosing gati wonten ing dalu suka piniji. Namung saderengipun kula matur sumangga kula dherekaken manjataken puji dalah syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit karana kathahing nikmat ingkang tanpa kendhat. Ingkang tansah kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sahingga wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sami saged sapejagong silaturahmi saperlu paring berkah pangestu dumateng rayi kula Sutanto anggenipun kepareng netepi darmaning asepuh nggih menika miwaha Suta Hamargya Siwi ngentas 17 putra pawestrinipun. Lumantar kawula ingkang sepindah rayi kula Sutanto ngaturaken sugeng rawuh sinartanan raos agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan keparenga pinarak lenggah kanthi mardu miwah mardawaning penggalih ngantos sak paripurnaning pahargyan wonten ing siang dalu menika. Menggawa sing gati panjenenganipun rayi kula Sutanto ingkang sampun kados ingkang sampun kacetha wonten ing Serat Sedan. Nunjih kepareng netepi darmaning sepuh miwaha Suta Hamargya Siwi ngentas 17 putra pawestrinipun ingkang asesilihipun nama Rara Ayu Wiwin Hesti Ramadhani inggih antuk purbaning Gusti Kang Maha Kawasa dumawaing kodrat jidatu krama kalian Risanga Bagus Basarito Putra sarjana komputer tebih saking laladan Kodokan Papahan Tasikmadu Kabupaten Karanganyar inggih pikantuk donga pangestu saking para pinesepuh minggah ijab panggihipun temanten sampun kaleksanan kala wau kanthi rahayu wilujeng kalis ing rubeda sepen ing alangan. Ingkang wonten dalu menika panjenenganipun rayi kula Sutanto nglajengaken nuninjih wonten papiwahaning dalu menika kalajengaken nggih menika gelar budaya ingkang awujud nggih menika karawitan. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang kawula hormati kalaksananing sedya pawiwahan ingkang kawengku panjenenganipun rayi kula Sutanto sinengkuyung saking keluarga ageng nggih menika masyarakat Sinduarjo kalangkung dumateng warga ageng RT pinten Mas? RT 9 kalian RT sedoso ingkang sampun paring pambiyantu inggih menika awujud iguh partikel tenaga sinengkuyung saking kadang-kadang kawula Karang Taruna Arsip Sinduarjo sinengkuyung saking keluarga ageng Sound System Sinje Tama ingkang mijil saking Bonditan Karangbangun sinengkuyung saking nggih menika keluarga besar Idea Syuting menika saking Tulaan rayi kula Singat sinengkuyung saking nggih menika Dekorasi Rias Yutaka saking pundi Mas? Oh nggih mijil saking Karangpandan Karanganyar. Dalu menika ugi sinengkuyung karawitan komplit Cindilaras. Mijil saking Sragen ingkang sampun boten asing malih menika Mas Tomo protokol MC Kondang. Nggih, Kondang Krok.
Nggih, sining kuyung sinden ingkang berbobot leres saking ngetan Mbak Rini Empeledut dangu mboten kepanggih Mbak saya ayu saya tua saya ayu nggih menika sinden ingkang sampun tercemar tercemar ngapunten tercemar piye to lereng ilen Mbak Chandra nggih matur nuwun sampun berkahi engko ingkang wonten ngandhap Mbak Riri Jek ayu ya Mbak ya Jek rabi meleh nggih matur nuwun menika dalu menika kalajengaken nggih menika gelar budaya ing mangke mugi kenging saged jambi sayah sawetawis sagung para tamu sinedhan. Nggih minangka panutuping atur saking Rayi kula Sutanto mbok bilih anggenipun nampi kerawinipun Bapak Ibu sedaya kemawon kiranging aruh gupuh suguh miwah pangrengkuh Rayi kula Sutanto tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ingkang piniji matur wonten ngarsa panjenengan kathah lepatipun kawula nyuwun agunging pangapunten ing wasana sekarap. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Atur pangandikan saking panjenenganipun Bobo Daneng. Minangka talaing atur saking panjenenganipun Bobo Sutanto sekalian. Para tamu kagem miwah putri setunggal dumadining tata cara sampun kalampahan kanthi wilujeng pareng dalu punika Bobo Sutanto hanggelar kerawitan suka parisuka hang libur panjenengan sedaya. Awit saking menika ing wingking kula sampun wonten kerawitan komplit ingkang kepareng badhe paring libur dhumateng para tamu sedayanipun. Sinambi lelenggan kanthi mardu martikaning penggalih. Salajengipun gunjuk dhumateng Panji Laras wekdal saha ilat kula rada keplanu niku rada mingus. Tibake Cindhe Laras. Ngapunten. Jenengan niku nek nyawang sinden ampun sepaneng. Mengke malan mengke dalu tom-tomen. Men mboten kulino iki ngoten iki Mas Tomo. Nggih, pangapunten nggih. Bapak. Nggih monggo Cindhe Laras katur. Matur suwun. Sang saya dalu raras abyor kang lintang kumedhap dede sunyo tengah wengi lumrang gandaning Puspito Paryaning Pujaniro
Sang Wijawara mrengeng lir swaraning matu pranto manungsung rining kembang potes manis pupus tebu saumpama kepiye wertine aja ngucap ora teges tanpa guna kepiye karepe petis manis sarapa langking saumpama kepiye wertine aja ngucap yen to amung samudana damar mancung rasa kang samar geger wigara ikole mula teja bengkok mirip koyo kanggo kanca jroning sepi Kang Mas Tomo sing pambagya wau asmane sapa Mas? Pak Danang, Pak Danang. Iya. Lho, pinter ra menika Bapak Lurah to Pak Danang? Pak Lurah, Lurah wong saomah. Iki tekoki tenanan kok. Oh, Pak Camat malahan. Pak Camat, Mulane Camat kok. 3 wilayah. Oh, ngoten. Losari, Sidoarjo, terus kalau Mawang. Leh pambagya leh dari pinter ya to iso ngelem-ngelem barang. Angel lho, lek pambagya iso karo ngeten niku angel lho. Lah iya. Terus pundi Pak, masalahe napa? Gandengane ora digawa dadi los. Los. Jos lanjutkan nggih Pak Lah Edanang. marai niki wau leh los iki enten Pak D kan Mas Budi. Oh, lah nggih. Terus keamanane ya eneng. Dadi rada bakoh tetek. Iya, tetep Mas Puji enek nggih. Nggih. Ayo Mas Tar ya. Mas Tar Enjang Puji. malih ya Pak Edanang, sesuk eneh. Sesuk ya eneh. ta. Terus sesuke nampa job nggih. Jep pambagya lho. Iya. Petis manis yen ngucap sing ati-ati dadi ati nyoto bebrayan sejati.
langking saupama aja ngucap yen to amung samudana nyempet rasa kang samar gagara wigara pikole teja bengkok ngirep toya kanggo kanca jroning sepi Muni. Wis rada kompak iki. Kada aku ya. Anggere aku ra melu muni ya kompak. Mula iki nak kowe aja nilap ben kompak. Anggere aku meneng mesti malah kompak. Sing marai ra kompak iki sapa? Oh iya, MC ra ngarani nek mbok tilap. Ora kuali. Iya iya. Petis manis yen ngucap sing ati dadi ati nyoto bebrayan sejati. Sampun Kang Mas. Nggih. Niki saderengipun pakurmatan Sukolangan Suko. Niki langkung rumiyin niki simbahipun nganten menika Mbah Ranto. Niki nyuwun lelagon utawi gending menika slamet dipunajengaken mugi rahayu katampen ngudang putu. Lah menika nggadahi nadar. Mbah Ranto menika nggadahi nadar, Mas Tomo aku mbiyen ya alhamdulillah loro iso mari nek putuku dadi manten ditanggapne gong mengke sindene A1 iku dadi sindene mengke sinden pusat kula badhe beksa rakitan ronggongan ngoten. Lah pramila dalu menika kepareng badhe dipun adani. Pramila monggo Mbah Kakung, Mbah Ranto sing lereh sinten monggo nglereh niku ngancani. Nggih kalih Pakde Ngadya nggih mboten napa. Nggih, ugi kula matur nuwun dhateng Mas Jojon, Mas Haji, matur nuwun sanget ya. Om Budi wungsal wangsul diparingi rejeki lumantar Mas Jojon. Kula nggih matur nuwun sanget. Dan niki umpamane kula sindene niku mboten goleke A1 ngoten jane ya rada lumayan. Ning gandeng kula niku alah sauman-umane sing penting sindene A1 ngoten alhamdulillah. Monggo kanca-kanca anu Mas Tomi mengke mboten sasuwe sagungan-sagungan ngoten nggih. Sing penting enten mudang anak. Mbak Kakung, Mbak Ranto pundi niki? Oke, monggo. Mbak Rini ojo rasan-rasan ae aku ki pancen ganteng kok mbok rasani. Ora, iki mau ngrasani Pak Edanang kok. Wong telu iki mau rembukan Pak Edanang ya. Iya to. Rumangsa. Tak ngrasani aku. Oh, duit nomor ilang Iki mau tak rasa. Mbah Kakang wis jumeneng. Sing ngrencei, sing nglerehi sinten? Anu Kakang. Kakang Pak Jojon. Lah iya putrane Mbah Kakang kok barang. Nggih. Monggo, ayo ngadeg kabeh no. Iki butuh cok bakal apa ora kowe? Ya butuh to Mas, iki piye to ki? Aku tak iki karo Mbah iki wae, aku Mbah iki wae. Iya. Lho, nek mirsani
Simbah Ranto niku rak paribasane ngidak telek rap pendeng to. Lho. Lah ning kowe ngerti turunane, sempalane daging. Ho, kaya ngene iki lho. Lah nggih to. Iki kaya omahku cete. Ya omahku cete ning gedheke dicet ngono kuwi. Cete klo anu gedhek klo klocet ngeten iki. Cete omahmu kaya kuning putih ngono. Iya. Majon pripun iki direncangi kakung. Oh nggih. Pak Haji Jojon, monggo mriki Pak Haji. Kono bagane binati. Niki anu Mbah Oh, Mbah Kakung. Wito. Mbah Kakung Mbak yang Wito monggo ngersake. Mbak Wito. Alah sagungan mboten napa-napa. Mbak Wito. Monggo. Monggo. Selamat mugi rahayu ngundang anak. Sagungan mawon nggih Mas. Mengke sing rada ronggungan ngundang anake. Ngoten. Monggo. Nggih. Dewa
sayang. Pak Min Aduh sayang. Tembok sing celone jare kapok kok jaluk meneh